Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edarati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Jadi guys yo, ning konten kali ini aku bakalan ngerjani Repa, ngerjani niku mi apa? Iki kan bocah iki jam pinten iki, Bu? Niki jam pinten? Setengah 8 lah. Setengah 8 yo. Iki bocah iki urung tangi. Ijek bangkong pekorone ndek bengi kuwi iki ndek niki iso maraton delok drakor iki nganti jam 2 apa jam 3. Padahal karo sing ngomong sesuk HP tak dol kabeh lho, tangku nempur beras. Aku sih aku ndek bengi nganti jam 11 tok yo, Bu. Lah biasane iku ndek bengi iku ora duwe kesadaran hati. Biasane apa lambene ibu ndremem nek kewer-kewer apa tau dirungokno. Aku aslinya pengen belajar untuk sabar, tapi nek delok kahanan ngono kuwi, ngono kuwi nek awake terus dadi pilek, ngeluh, ngono kuwi lho, mbokane sing kalang kabut andani. Apa tanggane? Sing kalang kabut lah yo mboke to. Lah wong aku lho wis insap saiki aku nek delok drakor. Pilek pemirsa yo, lambiku ki ndremem kewer-kewer iki lho yo, ngantek pepedot kuwi apa jenenge dirungokno kuping kanan, keluar kuping kiri, bro bos. Ngono. Wong ngono ku lho ya awak kesel, mbok ndang istirahat yo nggih pemirsa wong saking emane yang jenenge mbok karo anak. Kuwi ora drakor lho, apa warek apa pemangan drakor. Yo seneng gak apa-apa, seneng drakor kuwi untuk penghibur hati. Tapi terus ngantek mripate mendelik-delok ngono kuwi terus esuk-esuk dadi geragru-geragru-geri-gerikan. Terus awake meriang ngono kuwi lho. Menonton drakor itu adalah salah satu cara imun. Untuk menambah imun, Bu ya. Dadi kan anggrawan kan jenenge roh dhewe aku kerja golek konten. Justru nek bengi kuwi dinggo istirahat, Dok. Ibu ki sing dinduweni Mbak Indah karo Intan. Kok nek sampe Mbak Indah awake anget, ibu ki atine ra karo-karuan ngono lho, Dok. Kurang, Bu, kurang. Lah Bapak Kastut gak boleh lakno. Mesti ki lak kuwi nek pas muka mulai saiki aku ngerenek tentang gue serau usah bukannya aku baper bukannya apa jadi pemirsa bu anu bu kalau sudah tidak apa-apa bu ya jangan baper kak gitu gak ada yang baper sopo maksudnya ini gini lo pemirsa sing wes yo wes 15 tahun yang lalu ditutup bukunya ini ditutup kerentep bukunya ditaleni tas kresek diguak ning kali wes rasa dileng-ngeleng. Halo assalamualaikum. Ya nek pamane kui anak-anak berhubungan be anak-anak monggo trae kui anak-anak nek karo ibu kan wis ora enek. Halo assalamualaikum. Kok iso. Yo pemirsa, dadi iki kembali lagi ke konten. Iki aku bakalan jipuk angus ning gede basis merga ono ibuku ki dandange ora enek sing angusan iki. Piye Bu? Basis duwe ora Bu? Duwe ketoke. Nah, kui gua bakalan tak oser-oser ning gene Repa yo. Ibu cek bangkong tak ngadi dhisik tak dono sik bocahe pola iki. Tapi nek dene iki tak delikno aku wis atiku sentak iki kandhane angel kok. Gen ku tak delikno dhewe kok pokoke. Yo wis pemirsa yo ditunggu keseruane aja di skip nek nonton cus. Nah, dadi iki wis anu, ibuku wis mulai beraksi jajal dono pemirsa wis iso. Langsung mau wuk ngono aku kok yo melo. Mbak Ayu jadi Mbak Ayu untuk bas kono asine iki yo ora tego ya. Nek terus ole. Iki kok dekne kan nganu, iki kok bakalan tak syuting ekspresi lho, ndang iki skandal lho, ndang. Iya jajal aku yo. Aku bakalan yo melo-melo. Iki iki njaluk ning ngene Mbah Sis. Bah. Pekorone. Yo ngono ya sampai ngono. Duh, iya. Wes. Iki kok ngomong. Wes. Wes ana kok gak tega. Iki kok ngomong wae nek enek nyamuk ning pipi ngono. Wes basis aku masak apa nduk iki, Dok? Mbok iki wes aku masak apa? Kentang apa sop-sopan. Wes, Dok, masakno, Dok. Gak tega aku. Lihatlah ini. Fotone jenengan sing ayu dhewe dikongkon belaburi ngene kok peperang. Lihatlah yo iki wis yo. Wis ayo, ayo mari kita langsung menjalankan misi Mbah Sis. Engko sik yo Mbah Sis yo engko tak ewangi konten. Iki ayo di support channel Mbahku Mbah Mbah Kong yo. Dulok makan berempat berenam kok. Iya dong harus. Wis yo, cus. Engko nek bocah tangi kok lagi ben anu. Min ro ekspresi ini kan biasanya jadi kayak uyah apa-apa tangi itu orang tahu waco ya bu cakep.
ya bener piye? Ngene aku ngopi. Iya, aku pitani. Besok mang tangi. Ku iki sing ngono kaya pacarku. Kok kowe ra? Suarane mu yo ngik-ngik. Mbak Indah Bu nangmu yo habene ngok-ngok. Kuwi apane? Apane? Delintan. Ngik-ngik. Ngok-ngok nek dene. Berarti ngik-ngik, ngok-ngok, ngok-ngok. Ya pemirsa iki dadi ilmu anyar kok Intan yo dadi dirungokno sampean kabeh kuwi nek Mbak Indah kuwi jarine ngok-ngok. Ngok-ngok nek Repa sing ngik-ngik. Iki sing ngok-ngok. Lah nek Ibu gerwajak gajak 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 emangnya kereta api dong dong ayo langsung kita melancarkan ayo langsung mari kita langsung neng kamar kita harus waalaikumsalam ya Allah nyamuk ya nyamuk dok ya Allah handeng-handeng deh tak kira nyamuk dulu ada nyamuk dah eh pa tangi dulu digulai mie ya digulai mie panas korak weh ini nih biar tak jani kemulan dok kemulan kemulan pa eh tangi kemulan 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 kemulai ya bu Repa. Ki udele kayak minyak kayu putih. Enggak kamu lah. Lah udele apa karena apa? Enggak apa-apa. Ekspresi Intan kan enggak apa lo ya. Kowe jarine nek nguyuh nek mangki ngik-ngik, Pak. Ngik-ngik nek jarine Mbak Indah nguk-nguk. Nek Ibu egrek-egrek-egrek-egrek jari ngono kuwi lho apa bocah. Ya wis nang turu. Wis nang bubuk sik. Wis. Enggak apa-apa. Engko nek tangi kok engko tak gaekno sarapan ya, Dok ya. Iki dek enek anune, Dok. Jengklong, Dok. Nah, iki wis lah, gak apa-apa. Bocahe Trahman yo dik bengi ora turu pemirsa yo. Arep nawa mangan drakor iki. Dadi yo wis gak apa-apa lah iki engko ditunggu yo Repano bakalan takjak gawe sarapan bareng. Tak tukokno kuwi lho panggang dong, engko sambel panggang mbek kemangi. Heeh. Masak iki engko nek Mbak Repa tangi, aja langsung buka dani, Pa. Wajame nek apane aja ngono yo. Gak oleh. Engko nek wis tangi pokoke ben, kamu diam aja aja ngomong pokok man. Kon ben dekne ben roh dhewe. Ben ngoco dhewe njal dekne ekspresine bi. Kok tak ada nemu yo. Meneng ae cangkemku meneng. Janji sik, janji. Janji lo janji wis. Janji mung ngomong tapi langsung dikandani. Wis aku janji kan ngono kuwi ya, Bu. Intan yo janji. Anu apa jenenge enek Doro kan Ndok ya? Doro pas cilik kan Doro ning kono. Weh, gitu tak cukup siji tak beleh tak goreng. Wonge diparani kok. Lah yo janji Doro nem lho, Mbak. Mbak kandani tapi aja kondo wong yo. Doro nem kan ning omah ibu. Lah dicukup ibu dibeleh jare. Ndak yo. Wonge dhewe langsung. Terus apa Bu kae? Dong pandan apa-apa kae wae-wae yo. Pokoke mani intine sing berhubungan karo pokoke Intan nek dipenging aja mbok kandakno, langsung dikandakno ngono. Makane iki tak jogo iki. Tak jogo ya aku sebagai pager betes ora tak kan ora tak. Aja ngantek pokoke iki gagal. Ora sampe ucul iki. Aja ngantek tenan uyutan kowe. Wajah-wajah ya sampe ngene. Iya. Aja mbok gugah lho ya. Soale bocah iki ngene lho pemirsa. Bocah sing koyo ngene iki ora iso dianu, ora iso dijak biduki yo. Ora ngene. Ora iso di ora iso dijak anu apa jenenge biduki ora iso dijak jahat. Aku meneng ayo. Janji lho ya, tenan. Janji, wis janji lho janji. Engko nek Intan ogak ngandani ora apa, engko tak tumbasno jajan ning berapa. Iya, pengen tahu anu, tahu apa ndak mang tahu bacem. Kabeh begedel. Oh iya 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 wis. Wis pemirsa yo, mari kita tunggu ndekne tangi. Engko nek wis tangi bakalan tak shoot ekspresine. Iki buku apa ning pasar jenengan? Iya, iki akhir nyon tahu bacem. Oh, jenengan teng pasar kalih? Bahi. Ya wis hati-hati yo, Bu. Aku gak gebres gitu Bu. Ya wis yo iki pemirsa yo. Untuk ramuan jeruk pecel di melon. Iki tanganku tak iso anes ya, ibuku yo men iso. Wis, cus.
Cus, sinambi karo ngenteni repat tangi, iki bakalan ngewangi Bu Yuni sik masak. Dino iki acara apa? Masak apa Bu jenengan, Bu? Iki lho, Dok, esuk mah aku njukuki kemangi ning arep omah, terus nyambi panggang, lho, panggang daging, karep tak sambil kemangi. Oh. Mang wis tak gorengno tempe kriuk. Alhamdulillah. Terus ya tak gawe. Pintan iki berarti mpun anu, mpun sarapan. Apa jenenge oseng cambah ya tadi ya? Oseng cambah rata. Anu, Bu, pemirsa ki nganu, pemirsa itu nyuwun rutinitas Intan sarapan tiap hari ngono. Udah ngendi ini lho, ini kan udah 2 hari aku enggak upload Intan karo Repa sarapan bareng. Heeh. Kowe iki nganu Ibu ditekokno, Mbak kok enggak anu enggak upload Intan sarapan bareng. Wis iso ngono ki wis sarapan. Mari bocah iki ya Allah. Jam 5 iki wis wadus ya. Walah pokoknya ning ngono iki. Sampah-sampah dibuai. Iki pokoknya padha kaya mbah ten almarhum ya. Wis ngono kuwi bocah kuwetet panceno. Wong iki wis ora iso meneng iki ra iso. Enek tandang gawe ngono iki walah wis teng gua. Iki sampah-sampah sikat kabeh. Cukun dilo dibau kae kabeh. Jam 5 kuwi wis jebeding wis diseni. Trek kuwi ngono kuwi entane. Lah nggih. Ya wis ya pemirsa ya, iki bakalan duh. Bocah kene. Wah, Bola nek ae mau RT iki lanjut part 2 yo. Lanjut part 2 iki bakalan langsung tak upload.